Hatta yasta'dzinu sehingga jaluk izin sapa al mukminun hu ing nabi. Innal ladina sa'tamna wong akeh yasta'dziruna kang jaluk izin sapa ladina ka ing sira Muhammad ulaika. Utai mengkono-mengkono ladina iku aladina wong akeh yu'minuna kang padha iman sapa ladina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa idza sta'dzanu mengkono alikane jaluk izin sapa aladina amnu ka ing sira liba di sya'nihim. Kedua sebagian urusane alladzina amanu amrihim tegese urusane alladzina amanu. Fa'dzan mongko ngake izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izina sira Muhammad liman maring wong sik kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berak ngake izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan jaluk aspura sira Muhammad lahum kedua alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'atamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. La taj'alu aja gawe sira doa rasul ing nyeluk ning rasul ben aku mantarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad tuhi Muhammad. Balkulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh ngucap filinin ing dalem alus wa tawaddu'in lan sopan santun. Wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu alladzina ngake tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina. Mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwadan hale sembunyi-sembunyi. Sembunyi tanpa pamit di sini liwat. Ya khurujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidzanin kelan tanpa pamit khafiyatan tur hale samar mustatirin tur hale tutupan kabeh gawe tutup biseen kelan perkara. Waqat tutekot wi tahqiqi krana makna tahqiq. Kejadian iku tenan maksudnya. Fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh. Fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina. Nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintahe nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wadiyo antusiba yen to mekenane ing alladzina, antusiba yen to mekenane hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala tegese prahara atau coba utawa azab au yusibah. Utawa mekenani hum ing alladzina wa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalem akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan mate apa wae fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya wae Allah wa khalqan lan yo ciptaane. Yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budaya Allah. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala ing perkara antum kang te sira kabeh ayuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik. Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa wa ta'ala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekno sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun tai iltifat utai pindah anil khitabi saking aturan khitab maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab. Mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum. Monggo nyritakno sapa wa taala ing mengakeh ing dalem bima klan perkara amitu kang padha nglakoni sapa ngakeh minal khairi saking kaapian wa syarilan kaelean. Wa wallahu ta'ala fi kulli shay'in lan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh. Wa ghairi halan yani amal alimun udat sing pirsa alimun udat sing pirsa. Terus niki kula terangaken kita terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris. Mboten gadah waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu nggak akan tersamakan atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu
nak nganti ana sing bubar niku dikritik tenan mbek pangeran. Di Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ana uzur, nek ana uzur iki kudu pamit. Ya kula critani guys, pokoke Nabi ini pas khutbah terus wonten tiyang misalnya kudu teng toilet napa teng WC, niku riyen carane maju. Maju sampai Nabi mirsani. Nak engko terus ngekeki kode, mboten ngomong mesti ngekeki kode. Nak Nabi ku pirsa nggih ento, mumpun terus mara jeding napa mara WC. Pokoke maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih. Maju iku nunjukno nak ndekne napa pamit, tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya itu seperti Nabi. Nah, itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdal di. Muadzin mbek imam. Nah, cara keyakinane jenengan muadzin mbek imam niku afdal di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku sono kerene ono gaya. Pemenang imam Jumat dinteni wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lalu cene cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing nganti ra cocok nganti mati ngene. Dadi nek cara fikih niku imam kesunatan teko guri terus tekane guri miyak napa wong. Dadi macem niku ono hukum ngono niku. Nggih hukum resmine fikih niku imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jare alasane nak tekon ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Njen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri ya pancitra. Iku nak cara fikih, imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk. Maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku lho ora cocok. Nah itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam. Alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal, nah imam niru Kanjeng Nabi. Jari sebagian fuqaha. Untungnya pendapat itu dianggap lemah. Dianggap ulama yang kurang terpelajar yang perlu. Tetap afdol adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah irungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarane jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa. Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Mane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mane Nabi dipenging adzan mbek pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah turun lah wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ra teko trimo aku wae. Dadi sing ngono dadi wong iki kudu sadar senengane kok mandakno awake mbek nabi. Kulo nu ora seneng. Dalam hal ini yen kula ora seneng wong mandakno nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kulo sering roh keluane kiai. Wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus, jenenge kiai musuhe akeh, dhisik Nabi dimusuhi akeh kaya Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lha kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya itu kan. Dadi wong iku madakno Nabi ya kira-kira. Kadang wong kan sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa kiai digedingi wong kaya zaman Kanjeng Nabi. Ya Nabi digeding Abu Jahal Abu ya Nabi ku mesti bener sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedingi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai ya medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, akad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ra apa-apa lah wong-wong. Lane kula bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nak diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji. Paham? Misale ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Wong do nglemoke ruhin sregep ngaji. Yen dekne nganggur pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar. Ora bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik. Ngelamun, jak apik ora gelem.
Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Lan nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nah, ulama tenan. Ya alene sak wulan bisa. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji tapi ora mesti bener. Kula gadah dalil bukti kalau teori saya benar, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi nanti ini kula contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal, ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi sholat asar. Niku mulai. Fa'amma masjidah qaumi, dados sholat i'adah itu sholat tertua di dunia Islam. Sholat di baleni, terus kula riyen nanti sholat i'adah itu hampir 4 tahun. Terus angger bar sholat ngimami riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki aku tau sering i'adah baca sholat mek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados urung ana Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang terus fa'amma masjidah qaumi, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan sholatnya sholat apa? I'adah. Sholat i'adah kok oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Ya dadi sholat bar asar kan gak oleh, ya kecuali ana sebab. Nah termasuk sebab i'adah. Ya iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi badhe niku pulang asar padahal sholatnya sholat asar, pulang ngimami napa? Kaum. Begitu juga Mas. Lah banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal ning gone alas dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad itu macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufaroqah. Diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di ae Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha mboten iki tenan nggih Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan gak basa-basi, munafik. Apa orang Jawa, nara cocok mau beli gendo, kurang ajar, orang jelas. Lani kau kaget orang Wahabi. Orang Arab itu memang gak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya rata cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah orang Jawa kan gak. Misalnya rata cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok nara cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya rata cocok meneh wong nganggur. Pokoknya apa ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik dari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki oleh Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali. Afattanun anta ya Mu'ad, kowe ku tukang fitnah, kowe ku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekne wong mlayu saka agama. Ya iku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak sholat itu maca sabihisme aja kesuwen. Kena kesuwen wong ora seneng sholat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing sholat cepet. Lah iku ya ana dalile dadi sholat cepet iku. Paham ya? Jadi sholat cepet itu hadise sahih. Jadi mulane ono ki sholat kok kesuwen. Lah nak sholate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artine sholat cepet nak bariku? Wiridan. Akhirnya kiai ngalim gak wiridan. Jadi khususnya orang yang niru orang alim usah wiridan. Nah semua itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi orang ceritane kabeh ana asal usul. Kowe aja niru aku goblok. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan dah. Dadi sokoe. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam, maksudnya lagi iki Allah rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad Arabi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam jam 09.00 awan, masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal.
Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Wong salat luwih apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbak salat mesti bener wong imaduddin top. Salat fardu. Mulane kiai alim itu hindari ngaji jam kerja. Terus nak ra teko ora usah ditakokno. Sing ra teko ya apik. Sing teko ya apik, sing ra teko ya apik kita gede urusan. Lho tenan iki, kula bek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misale sebabe gedeng kula ya sang, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misale sebabe wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabe lara sok ben tuwa ya wajar. Misale saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang enggak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini tidak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak malah ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim komentari sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham itu? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Nah, ini peringatan nggak kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenangnya ditinggal kerja dada. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kalau sering guyon anak aku kiai paling sukses. Aku sakit Gus. Gus sing ngaji tak lem apik, sing ora ngaji ya tak lem. Wonten kiai nek ana jamaah ora ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kulo. Tak kandhani sing ora ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok sakit Gus? Lah iya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ora ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho Gus. Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko wong nganggur mau ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko terus. Lah kowe nek ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Yo tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya sing dadi kiai sing nopo? Lego. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan. Untuk main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mana mong napa maksiat eling-elinge wa daru zahirul itsmi wa batin. Jadi mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa enggak? Kalau dalam banyak hal ya enggak, karena kalau Nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Jadi kita cocok-cocok hukum itu udah diomongno. Kalau sering diprotes kiai-kiai ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoknya hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kalau dereng nate terawih Ramadan 30 genep nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kalau sering rata-rata. Tapi wong gak yakin, wong ku yakin Agus bae ora krana gedeng terawih. Mesti pisan pindho kan. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik. Aja sampe terawih ku full, mari kok diarani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodok itu terawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi atau jam 4. Tapi yo kudu ulama gue mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah.
banyak satpam sing gak iso traweh mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso traweh, ana kernet ra iso traweh, banyak umat Islam sing kepengin traweh ra iso traweh. Nak nganti ulama kabeh majibno traweh, Ramadan pisan ora traweh, buangkune Islam opo 100 tahun pisan. Lu sing kepengin traweh ra iso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Jadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Ora seragam, enggak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar GAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan hanya hari ke-6, hari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini peringatan gitu loh jenengan, jogeman gawe ukuran pribadi. Dia gawe ukuran apa? Pribadi. Mulanya dawe hikam uang iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulane cara hikam kuwi tuh mau kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ono iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Sale kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak, berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira di kepentingan kan orang bocah wayu melete sombong, kowe ra di kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ra takok. Lah nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ono cahayu mbak Rani sombong, mereka mbak lamar ragilem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan moro masjid, jebule makmumku mau telu. Lha iku malaikat ya janggal, wong 13 didadekno swarga kok butuh telung soft. Akhirnya uring-uringan kan. Desa kene apa ora makmur masjid neraka kabeh. Ya kiyene neraka pisan wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Pokoke ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ra jamaah kehilangan fadilah jamaah. Dari Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, sholat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno sholat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, mbok mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bojo ngamuk. Gara-gara jamaah. Berarti jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah apa nyalipno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, ora dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Ada tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalie. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu yo repot. Lah iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fa'utiluha, aku kepengen dawakno sholat. Fa'asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa'atajawwazu fi sholati, terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi kayak kok idza amma ahadukum
fal yukhaffif wong nek dadi imam salat kudu cepet fa inna fihim ad-dhaif badal hajat karena di antara mereka ada orang lemah badal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah imame wengkek macane suwi penumpangnya pernah misoh wah kata. Jadi soal wis pokoke ngadil kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karep. Ternyata tenan kan pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji mandek man ke sholat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan tuh 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Sekarang ketemu Kiai Indonesia digosok mandek man ke sholat terus. Perkara tiap sholat itu digaji. Ramalan repot kena nganti pangeran berso sholatem itu perkara digaji. Itu Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum rapati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi yang disalahno malah sinten Mu'ad. Terus kalau sesuatu sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda. Eling-eling gitu. Terus syariat Islam niku pokoknya gampang ya. Basyiru wala tu'assiru. Napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Jadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Sholat kadang kancingnya kelambi urung bener takbir. Kadang-kadang ya kukur-kukur. Kadang sarongane urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wau jenengan sholat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel." Ya saking ngalime spontan inna wahala yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Andekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kono nak salat tak parah. Kula riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat itu orang doyani ini, gak meyakinkan lah caranya sholat. Sholat itu buatan apa? Meyakinkan. Ya, tapi tiangnya ikhlas. Dibang meyakinkan tapi buatan apa? Lawang buatan delok penampilan, tapi delok apa? Ikhlas. Pemenang nak fase mergo order, semalam. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji be ulama. Jadi ojo sampai barang ora wajib ku dianggap nopo wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Bertakoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Wae ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira nopo wajib. Jadi iku tugas ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakit. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan, dia tukang jaga toko, dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Masa poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari halal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali. Kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Wani ngodangi sitok gak delik.
Ya ayo, wae tarawih malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah tarawih tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap tarawih tapi tunjukkan pada mereka yang sedang tidak tarawih bahwa itu tidak apa-apa. Ya bahwa itu tidak napa. Jadi wa in niki hadis teng Muslim ya ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufrada alaihi. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi kok ngamal itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu gini riwayat ini ngono tenan ya. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, dia Ka'bah sing kondang sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Talhah Al-Hajabi itu. Diminta Ali terus dibukakan. Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaulnya Nabi itu sholat di jero napa. Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah, setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa, kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun ya, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye gitu aja. Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Oh ya ono ulama sebenarnya wis. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu gue kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Kalau seneng nonton itu, gak melete. Misalnya buka Ka'bah mergo pejabat aja tetap mulai tangkap loh. Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat. Karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu, kula niku kiai, ya anak kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kadang jadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gadah santri ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane ngirimi anake mondok. Terus kaya ngukumi piye? Jajal wajibno tarawih wong salat berdua nyolong kok mbok wajibno napa? Iku ora ora rasane dadi kiai apa kiai debutan ning ngene iku nak fatwa iku ora ora rasane probleme napa Ya nak padha kula nganti nangis, Gus kula nu kerja teng Cina kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi, mbok kon tarawih? Iki kula jawab aja. Ampun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong ndoro. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Akhirnya kan enggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kalau nanti nangis gak ada santri ini ibu ini kerja di Malaysia tukang cat dia gelantungan teng tingkat tuh anaknya nganti kasil ngalir anaknya mau di situ kiri setelah itu di saya coba ayo nangkon terawih kue semangat nangkon terawih biar ke imame gue ngarep minyak gue gurih macem uang ngenteni sedaham terus uang gak baris umah bangsa wong macem semangat banyak bangsa wong macem itu ono watuk barang sampai teko barang luas gaya tok lan kula seneng Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami yang nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum
Imam Bukhari benar juara iman. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa? Manggon ora sapa. Bareng salat bar imame nyucuk iku sapa? Hadza huwa Sahihul Jami' Al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Yes, nonton. Baru dia mirip apa? Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya ini seneng diperhatikan wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mirip terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu, terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar, yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pikiran. Mulane wonten pertanyaan kula nanti ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing teng Sampokong di Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina, itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu. Tapi kalau sampean tanya tarikh, saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau balen malih iki, ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas kata Nabi, ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang baru kamu boleh memperlihatkan apa Islam. Sehingga dalam tarikh ya ada waktu sirron, ada waktu sirron, sholat sembunyi-bunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Ya betul. Nabi Muhammad itu kekasih pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Dan sampean saya kita kok. Tapi saya Islam wis kuat sembunyi ya ora oleh Gus. Kuat anak kue mergo wong akeh lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarah. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar ngelakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar kenapa anda sholat qiyamul lail secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane kita terima kiai dituduh bid'ah wis menengahe wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jadi jawab Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki.